حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. إياك نعبد وإياك نستعين. إياك نعبد وإياك نستعين. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما بقدر عظمة ذاتك في كل وقت وحين. أما بعد. Hadratan muhtaramin masyarakat kiram alim, para sepuh dan sepuh haji sepuh yuswanipun sepuh ilmunipun sedaya kemawon ingkang tansah kula hormati. Wabil khusus sedaya takmir Masjid Al-Falah, sedaya panitia pengawasan kuliah subuh, sedaya jamaah sholat subuh, sedaya jamaah kuliah subuh wonten Ramadan 2023 ingkang tansah kula hormati. Mugi panjenengan sedaya paring panjang umur ingkang berkah, ingkang manfaat, maslahah fid wa dunya wal akhirah. Pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada pagi hari ini Allah masih mencurahkan beribu-ribu rahmat, taufik serta maunahnya pada kita, sehingga pada pagi hari ini kita dapat berkumpul pada suatu majelis yang insya Allah penuh dengan barokah, dengan keadaan sihat walafiat. Biqaulina alhamdulillahirabbil alamin. Angapinggalipun sholawat salam saestu kita aturaken dumateng sedherekaning bawana sedherekaning jagat punika Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Biqaulina Allahumma shalli wa sallim wa barik. An-nasu sinfani, make sok tidak make sin. An-nasu make sin, sinfani make sok. An-nasu utawi menungso iku sinfani, terbagi menjadi dua golongan. La salisal, tidak ada golongan yang ketiga. Yang pertama alimun, orang yang alim. Yang kedua jahilun muta'allimun, orang yang bodoh tapi mau belajar. Beda dengan dawuhnya Abu Hamid Muhammad Abdus Al-Ghazali, orang terbagi menjadi tiga golongan. Rajulun kamilun, orang yang sempurna, cerdas dan masih tetap mau belajar. Yang kedua orang yang setengah-setengah, dia merasa bodoh tapi dia masih mau mendengarkan nasihat dan masih mau mencari ilmu. Yang ketiga rajulun la syai'a ay la bala, wong sing ora kanggone wis bodho ya, wis bodho ora gelem golek nasihat, bodho ora gelem golek ilmu. Rajulun kamilun nisfur rajul, orang yang setengah-setengah. Yang ketiga adalah rajulun laisai'a atau lawan. Sehingga perlu kali panjenengan lenggah wonten punika majelis tidak lain tidak bukan dalam rangka mencari ilmu. Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam
ketika khutbah pada sholat Idul Fitri, di tengah khutbah Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mengucapkan amin 3 kali. Pertama amin, kedua amin, ketiga amin. Setelah khutbah selesai, sahabat bertanya li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, kenapa kok panjenengan dawuh amin 3 kali di tengah khutbah? Nabi dawuh, atani Jibril, datang kepadaku Jibril, dan Jibril berbisik padaku, wahai Muhammad, aku akan berdoa pada Allah sampean amin. Nyun sewu, ketika yang berdoa Jibril, yang mengamini Nabi Muhammad, coro jenengan niku kira-kira diijabah napa mboten? Dikabulne napa mboten? Kabulne. Krana sing donga Jibril makhluke Gusti Allah sing ora duweni nafsu, tentunya sangat tulus ketika berdoa, dan yang mengamini adalah mustikaning bawana mustikaning jagat. Jeung Nabi Muhammad sing afdhalul khalqi bahulukam, sahibun nawal, sahibul kamal, sahibul jamal, menungso sing paling mulya ning alam dunya, tentunya hakul yakin akan diijabah oleh Allah Subhanahu. Lho Jibril iku dongono kanjeng Nabi, yang pertama, ya Allah, jangan kau kabulkan, jangan kau terima sholatnya, puasanya, ibadahnya seorang anak yang durhaka pada orang tua saat ini. Nabi langsung amin. Yang kedua, ya Allah, jangan kau terima sholatnya, puasanya, dan semuanya ibadahnya seorang istri yang durhaka pada suaminya. Nabi kok dawuh amin. Yang ketiga, ya Allah, jangan kau kabulkan, jangan kau terima sholatnya, puasanya, ibadahnya yang sesama muslim pada hari ini belum meminta maaf dan belum memaafkan. Rasulullah dawuh amin. Itulah sebabnya mulane kula kalih panjenengan ketika habis sholat Idul Fitri, wong wadon sungkem karo wong lanang, seorang anak sungkem pada orang tuanya, seandainya dihalalkan dan diperbolehkan, seorang istri diperintahkan, diwajibkan sujud pada seorang suami, karena surganya seorang istri terletak pada ridhonya suami. Seorang anak harus sujud pada orang tua, karena surganya anak tergantung ridhonya orang tua. Ini mungkin sholat Idul Fitri, sing iki duweni ibu, duweni bapak, kudu sungkem karo bapak ibu, sing iki duweni bojo, sing iki duweni kisung. Sing seorang duwe bojo, kirimlah satu Fatihah untuk suamimu, kirimlah satu Fatihah untuk istri. Mulane ulama-ulama tanah Jawa niku marai kula kalih panjang, sebelum masuk Ramadan supaya semuanya bersih menghadapi Ramadan. Siapkan hati dengan bersih, siapkan fisik karena mau puasa, siapkan duit sing akeh kono keperluan garap mundak, siapkan semuanya lingkungan rumah dan lain sebagainya bersih untuk menghadapi Ramadan. Sehingga nang pakutan ingin ono tradisi, masih ada budaya gebasa. Ojo diilang niku. Nono sing ngomongin bid'ah, ono dalile takoni, dalil
siapa paling orang ngerti gitu nggih. Kebasan hanya sebuah bahasa kita untuk mempermudah. Artinya di situ adalah mengingat kematian, kirim gitu nggih, supaya kita ingat iki lho cikal bakal wujude awakmu, iki lho mbiyen makome bapakmu, iki lho mbiyen kuburane mbahmu, iki lho buyutmu. Mulane sing nom-nom ngono kudu dijak kon melu kebasan. Kowe iki mben peneruse aku. Gitu nggih. Mudah-mudahan sedaya untuk barokah manfaat maslahat ini wa dunya wal akhirah. Jadi tidak akan diterima sholatnya, puasanya seorang anak yang durhaka pada orang tua, seorang istri yang durhaka pada seorang suami. Kalau nanti ngaji ngoten iki langsung ono sing takut, lha nyuwun sewu Pak Yai ngaji suami durhaka pada istri. Duh, nang aturan ora ono kuwi nggih. Manut ae awakmu ya take and give nggih, saling pengertian. Ku angkusakum wa ahlikum nar, krana tugase wong kakung kono mau krungu berat. Mulane sebutane lanang ala lawan menang. Ya, wanita wanita toto, tapi ono sing ngarani wadon ora trimo wanita waninoto. Noto keuangan, noto waktune wong lanang, noto sekabeh. Sehingga semua ibadahmu itu menjadi nur, sehingga wujud mahwaddin ya Rasulullah. Agama itu apa? Husnul khuluq. Agama adalah bagusnya budi pekerti, sehingga ngaji kono mogen kula kalih panjenengan ison dandani perilaku, ison dandani ucapan, ison dandani pandangan, ison dandani hati, ison dandani ibadah. Saya yakin ketika ngajine kono mau jadi nur dan masuk murosikoh ke dalam hati, ora ono wong wadon menjak-menjak karo sing kakung, ora ono wong wadon prengat-prengut karo sing kakung, ora ono wong wadon suarane luwih seru tekan wong lanang. Allahumma terus Allahumma angel ya kowe. Wong garap beli karo wis niat kok omahe wong. Saran jenengan yo omah kosong karo dompet kosong angker endi? Oh, angker dompet kosong. Angker dompet kosong. Luwih medeni dompet kosong. Loro ati, loro untu karo ora nyekel duit sampeyan milih ndi ya? Loro ati, loro untu karo ora nyekel duit sama-sama lebih menyakitkan di. Wah. Jadi biasanya apa piye to? Sing ngomong loro ati mergo ora tau loro ati, sing milih loro untu mergo urung tau loro untu, sing milih ora nyekel duit mergane anu nyekel duit terus. Sehingga mudah-mudahan kula kalih panjenengan dadi golongane wong sing apa itu ikhlas? Mikael nate tangleteng Allah ya Rabb ma huwal ikhlas. Al ikhlasu sirrun min asrari awdatuhu ala qalbi habibi min ibadi. Ikhlas adalah rahasia dari beberapa rahasia yang aku letakkan pada hati kekasih. Masya Allah. Zaman biyen mergo ikhlas beburuncing iso ngalahne Maryam, beburuncing iso ngalahne wong. Nggih napa nggih? Mboten ikhlas mboten. Ikhlasnya seorang istri kepada suami, ikhlasnya seorang istri sehingga bisa melahirkan anak-anak zaman dulu sampai 12-13 siki ya pol-pole telu nek anak telu kok meteng maning mertuane karo wong tuane melu
Mergo tawakale wong biyen karo saiki ku beda. Nggih napa nggih? Ada seorang istri yang sangat ikhlas. Suatu saat dituduh oleh suaminya berbuat yang tidak baik, sehingga suami matur, nek pancen kowe bener-bener orang lakone salah, demi nama Muhammad yang kau cintai, Rasulullah khatamun nabiyyin sayyidul mursalin, masuklah kamu ke dalam api. Wong wadon iki langsung masuk mlebu mempawon gelem ditutup pawone, sing lanang sowan njenengan ya Rasulullah, bojoku tak omong ngene iki mlebu temenan pawon. Kowe mulya bukaken pawone, jane pawone agung. Estu kondur dibuka pawone. Lho bojone diguyang-guyu kok tambah ayu. Iki mergo keikhlasan mempunyai kekuatan. Gini apa nggih? Ya, tapi aja dijajal. Ora nampu setenan karo nyemak. Ora yakin sumpah jajal mlebu pawon. Langsung dolan ngomong, "Pak, bojoku wis mlebu pawon. Paranono wis dadi Bandung." Nah, iki beda. Beda. Ikhlasnya seorang suami mencari nafkah untuk anak istrinya, sehingga pahala terbesar sedekah adalah ketika seorang suami sedekah pada istrinya, seorang ayah sedekah pada anaknya. Sebelum kau sedekah pada orang lain, sedekahlah pada anak istrimu yang banyak. Mulane kok beri ngaji ditagih nggih, ditagih. Ora krungu papat mau ngene bluruk nang kabeh. Nek ngomong jenengan alus, insya Allah guru ora krungkete sak kathok-kathoke gentalan raimu. Karo kesuh bilang-bilang duit ora kerja, buat duit baik. Masya Allah, enggane wong lanang ikhlas ora dhuwur wis tepo. Kepanasan udan. Malah kadang ana sing dikumpung barang. Nyora kerep ngomong mah. Ojo mesa-mesa Kang Yuswanto. Ya Allah. Kene ora ikhlas wong lanang ora jemuah sing karo madang ya ngono ya ora urus. Masyaallah. Nggih napa nggih? Makanya ketika suami tidur sama-sama mulai ujung rambut sampai ujung kaki, ya Allah Pak nih sampai umure nembe sepiro tapi kok yo rambutnya mulai putih kan? Iki sampeyan aja guyu wong wadon. Sampeyan krasa denger-denger apa kepriye? Ya Allah Pak nih umure sampai nembe semono tapi keton luwih tuwa tekan nyong sadar bojomu ora weruh awan, ora weruh bengi, ora weruh panas, ora weruh udan. Dilakoni duwe awakmu wis masak gericek, masak ceklek-ceklek berkuwi dolanan wis wong Amerika ora apa-apa mboten napa-napa wong pun jaman. Tapi wayahe kerja wayahe bekti karo wong lanang wayahe ibadah yo ibadah saking ikhlas. Dan semonten-monten sehingga ketika hati itu ikhlas mempunyai kekuatan yang sangat luar biasa. Gini nggih? Di dunia ini ada dua kekuatan yang sangat luar biasa, itu kekuatan ikhlas dan sabar. Sehingga ibadah yang paling berat di muka bumi ini adalah sabar dan ikhlas. Mungkin orang bisa sabar tapi belum tentu bisa ikhlas. Kadang ada orang yang ikhlas tapi kurang sabar. Abu Yazid Al-Bustami sebelum menjadi waliullah, sebelum menjadi kekasihnya Allah, dia seorang pembegal, tukang begal dalan. Suatu saat yang baik pun kali koncon-koncone nyegat pedagang, lewatlah Syekh Hasan Al-Basri beserta teman-temannya mengawal pedagang-pedagang. Dari jauh 100 meter sudah terlihat bahwa Abu Yazid mau membegal, wis nyegat dalan.
Sehingga Syekh Hasan Al-Basri matur, teman-teman berhenti dulu, biar dia Abu Yazid Al-Bustami, aku panah dengan ayatnya Allah. Krono atine bersih, sing donga, sing maca ayat atine bersih, tur penuh keikhlasan. Jadi Syekh Hasan Al-Basri ini nyawang Abu Yazid jadi tukang begal, niku atine melas. Kira-kira nek aku karo sampean ana wong nyolong motor ngono kuwi, sampean melas karo sing nyolong apa ora kira-kira? Hah? Ora ya. Kebudi ya. Berarti pada kabeh berarti. Syekh Hasan Al-Basri kok maca ayat alam yakti alladzina amanu intasyallaha intasya'a qulubuhum bidzikrillah. Setelah Syekh Hasan Al-Basri ngucapnya ayat niku, lah kok langsung Abu Yazid Al-Bustami tertunduk nyalami Syekh Hasan Al-Basri, cium tangan dan jeluk ngapura. Akhirnya ringkes sing crita cekake pondok lekok dadi murid Syekh Hasan Al-Basri dan menjadi wali yang sangat terkenal. Krono tulusnya dan ikhlasnya doanya seorang guru. Bagaimana Syekh Abdul Qadir Al-Jilani ketika dicegat oleh pemabuk. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani kondur saking pengausan dicegat kali wong sing mabuk iki ngomong, ya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, ketika Allah berkehendak, apakah Allah bisa menerima tobatku yang mana aku terlalu banyak dosa hidup di dunia ini? Waqala Syekh Abdul Qadir Al-Jilani, Syekh Abdul Qadir Al-Jilani dawuh, Allah sangat kersa dan kuasa sehingga ketika Allah berkehendak maka dosamu akan diampuni oleh Allah. Oh begitu ya Syekh. Ya. Terus apakah Gusti Allah saged kula sing ngeten iki penuh dengan dosa diwali karo Gusti Allah, aku bisa jadi kaya sampean seorang kekasih Gusti Allah? Oh nggih saged. Allah Maha Kersa dan Kuasa. Malih sampean merubah sampean menjadi seperti seorang wali, saged mangke. Dan pertanyaan yang ketiga ini yang membuat Syekh Abdul Qadir Jilani terjungkal dan sujud wonten ngarsane Gusti Allah. Ya Syekh, kalau Allah berkehendak bisa menghapus semua dosaku dan bisa membuatku menjadi seperti Anda seorang wali Gusti Allah Sultanul Auliya, apakah Allah bisa merubah sampean menjadi sepertiku? Sampai yang ahli ibadah dirubah menjadi sepertiku yang ahli maksiat. Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sujud wonten ngarsane Gusti Allah, sadar bahwa Allah Maha Kuasa, walaupun sikit aku ahli ibadah bisa baik suatu saat menjadi ahli maksiat. Syekh Abdul Qadir istighfar jeruk ngapura wonten ngarsane Gusti Allah. Seorang pemabuk ini akhirnya mengikuti perjalanannya Syekh Abdul Qadir Al-Jilani sehingga pemuda pemabuk ini menjadi waline Gusti Allah. Saking resike atine Syekh Abdul Qadir Jilani sehingga ucapane kono mau tembus wonten ati. Bagaimana Syekh Hasan Al-Basri ketika suatu saat disuwani oleh seorang ibu membawa anaknya, ya Syekh, anakku seneng banget permen, tulung domongi gen ora mangani permen Pak, gen ora kupis carane sampean, jane duwite nipis. Ana ya. Oh ya wis mengko seminggu meneh goreng neneh. Lah ibu ini mbak lu gere ngomongi kok ngapa dadakan ngenteni seminggu. Akhirnya seminggu, 2 minggu, 1 bulan baru ketemu dengan saya. Ya saya tolong ngomongin anakku. Oke, niki le tak omongin le. Awakmu aja mangani
permen wae yo ora apik nang kesehatan. Nggih saya sendika dawuh sampean wa ta'atan. Saya dengarkan dan saya ikuti sarane panjenengan. Lebar itu langsung boten dahar permen malih. Lah si ibu tanya kepada Syekh Hasan Al-Basri, "Ya Syekh, kenapa hanya ngomongi anakku kok dadak ngenteni waktu saubutan?" "Nggih Ibu, keranten ketika jenengan sowan tenggen kula kon ngomongi anak jenengan, kula niku yo seneng banget permen. Aku iki mangani permen abdi. Nek aku ngomongi sedangkan aku iki mangan permen, tetep orang orang manut anakku. Lah selama sebulan aku berjuang penuh kepriwe carane kan aku orang mangan permen. Setelah aku orang mangan permen sebulan, aku ngomongi anakku orang mati. Kira-kira nek bapak itu tukang rokok ngomongi anaknya kon lajeng rokok, ngandel lah orang. Lah iya, lu sampai gue ngomong kira, jadi orang sang rokok tay boleh duit turun sang rokok baik. Coba, kok pakai sepur pelotok ini. Nah, iki. Nah, lu kepriwe carane ya ngomongin tapi aja keseringan. Udah gini ngurangi dalam rangka ngurangi rokok pak, udah kepriwe mulane toko bongi sih. Nah, iki. Gini ngomongin. Saking tulusnya hatinya seorang Syekh Hasan Al-Basri, sehingga marah itu mudah, semua orang bisa marah, tapi dengan marah dengan tujuan yang tepat, ya, situasi keadaan yang tepat dengan kadar dosis yang tepat, inilah yang tidak semua orang itu bisa. Contoh, bojomu salai sepiro, kowe nggone gelas sepiro. Wong salai sepiro muni gedhe mencucu nganti 3 dina. Berarti orang pas kadare overdosis. Ditaker salah apa ora gur sampeyan wis mulai bosen prengat-prengut bae. Lah iki ora boleh. Begitu juga jenengan nek donga sing lanang umpamane bukan minum, nah, semua orang bisa marah, Pak. Tapi dengan marah tujuan yang tepat, dengan kadar dosis yang tepat, ora kabeh wong termasuk kabeh ora nyong sampai supir wong dremini belambe wong lanang kaya wong. Berarti sing cerewet wong, oh kaya kowe. Masyaallah iki. Saking jernihnya hatinya, tulusnya hatinya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani, Syekh Hasan Al-Basri, seorang musuh bisa menjadi murid. Zaman biyen wonten nggih. Ning desa ana wit sing gedhi banget lho, wit biasa dihubungi menyang disembah-sembah. Ada seorang pemuda yang ahli ibadah pengen negor wit kuwi. Pengen negor wit. Lah sehingga dia mangkat terus nggawa kampak karo tujuannya ikhlas dan ngomong ono orang nyembah. Di tengah jalan dicegat oleh seorang jin yang berubah wujud menjadi seorang pemuda. Dicegat karena dia mas nyong karep ngekor wit kae mergo wit kae disembahi wong. Jin kuwi sing nunggoni witku. Nek kowe karep ngekor wit kae langke bulu mayatku, kalahnya aku dhisik. Temenan. Langsung belut dan jin iki kalah. Wis iki mas, nyong kalah sampean beri bae. Engko abene esuk bar subuh nang isor sajadahmu. Engko wis ana duit 40 dinar. Temenan. Aben subuh dibuka 40 dinar. Ini hanya untuk mempermudah cerita saja. Lebih tepatnya berapa dinar Roto kalian. Lah, aben esuk dibuka ngoten niku. Lah suatu saat kok wis ora ono duwite, dibuka kosong. Akhirnya seorang pemuda ibadah itu mangkat meneh nang dalan dicegat meneh karo jin. Karep ndi Mas? Karena korbet kae. Lho, ngopo kae tukar? Lho, nyong jere dono abendina karo ana duwite ternyata ora ana duit. Wis 3 dina kosong tak buka sajadah ora ana duwite langkai dulu mayatku. Gelut akhirnya wong ahli ibadah iki kalah. Lho kok aku kalah kalau sampai Mas? Iya,
Krana sing pertama awakmu tulus dan ikhlas mergo pengen memberantas suatu kemusyrikan. Lah siki awakmu gelut karaku mergo awakmu duwite wis ora metu abune esuk patan dinar nang ngisor napa saja. Inilah keikhlasan mempunyai kekuatan yang sangat luar biasa. Nggih napa nggih? Bagaimana Sunan Kalijaga krana ikhlas nderek gurunipun Sunan Bonang. Sunan Bonang resik atine dan ikhlas tulus ngomongi Sunan Kalijaga. Lho, Sunan Bonang lagi mlaku nggawa tekan menurute Sunan Kalijaga waktu menurun dadi Sunan Lupajaya Raden Sahid. Menurut Raden Sahid iki tekene nang jerone ana emas. Direbut, akhirnya Sunan Bonang tersungkur dan Sunan Bonang menangis. Ngopo kowe nangis? Tua-tua nangis kok jeruk tekene kowe nangis. Aku du masalah tekene, aku masalah tanpa sengaja aku cekelan suket iki sing ora tak anggone nggo makani ternak tapi kejabut. Aku melas karo suket iki. Lho, iki saking atine bener-bener tajalli rahmannya, sifat rahmannya mancep nang jero ati. Janganan karo padha menungso, jangankan maring kewan, karo suket duwe rasa melas. Lho hukume ngrondang kok yo ora apa-apa. Iki terus aja dipadani ngono kuwi akeh diceritane lembute ati para wali. Akhire dijaluk tekene, akhire Sunan Bonang ngejungi kolang kaling menjadi apa jenenge emas. Raden Sahid yakin ini bukan orang biasa, ini pasti seorang walinya Gusti Allah. Dikejarlah Sunan Bonang. Setelah di pinggir sungai, Sunan Raden Sahid matur, aku pengen dadi murid jenengan ya Syekh, nek pancen sampean pengen dadi muridku, lugu nang kene bacalah la ilaha illallah. Apapun yang terjadi, ojo nganti kowe pisah karo Gustimu. Paham? Iki repot tak kaya napa jenengan kerja, ojo nganti pisah karo Gustimu. Wayang ibadah itu ibadah. Nek sampean pisah karo anak, engko bakal pemana liya sing karep teko. Sampean pisah karo kanca siji, engko karep teko kanca loro, kanca telu. Ora usah kuwatir pisah karo kanca, kok bakalan ana teko kanca sing luwih apik lembut atine. Bahkan pisah karo bojo, kok garep anak bojo. Niku yo urung bisa golek kan. Ku tambahan barangane ya duwe. Masalah tapi nek awakmu pisah karo Gustimu, kamu tidak akan bisa mencari pengganti seorang sosok Gusti Allah. Sehingga Allah nanti dawuh, ketika kamu hidup di dunia ini, kowe kok ora manut karo aku, kowe boleto pangeran Robban Siwaya, carilah Tuhan selain aku, keluarlah kamu dari duniaku. Kira-kira iso golek pangeran selain Allah mboten? Mboten saged. Kira-kira iso mlebu tekan dunia niki mboten saged. Lho, kula kalih panjenengan jangan membatasi kalimat rezeki. Ketika kula kalih panjenengan membatasi kalimat rezeki hanya sebatas uang, maka siap-siap artinya kula kalih panjenengan selalu gersul. Kenapa Allah menciptakan hati kula kalih panjenengan supaya bisa di situ bertempat satu kalimat bahagia. Allah tidak meletakkan bahagia pada harta. Karena ketika Allah meletakkan bahagia pada harta, maka yang bisa bahagia hanya orang yang mempunyai harta. Allah tidak meletakkan bahagia pada istri. Kalau Allah meletakkan bahagia pada istri, maka yang bahagia hanya orang yang mempunyai istri. Begitu juga anak, begitu juga suami, begitu juga jabatan. Allah tidak meletakkan bahagia pada jabatan. Kalau Allah meletakkan bahagia pada jabatan, maka yang berhak bahagia adalah orang yang mempunyai jabatan. Tapi Allah meletakkan kalimat bahagia pada hati,
sehingga kabeh wong urip kuwi duwe ati. Tidak ada alasan kula kalih panjenengan ora bahagia. Aku ora bahagia ora alasane. Sebab apa yo aku ora duwe iki ora duwe iki. Bahagia iku ora ono syaraté kudu duwe. Bahagia iku pokok-pokok duwe ati kuwi iso bahagia. Kalimat terakhir adalah bersyukurlah kamu maka kamu akan bahagia. Jangan kau bersyukur menunggu kamu bahagia. Nek syukurmu alhamdulillahmu kok sakwise bahagia, kamu selamanya tidak akan bahagia. Pemahamannya menurut logika saya, krono anane wong bombong kono mau perga bersyukur. Gino kong nggih. Masuk mboten niki? Masuk. Dilakoni lampu ya. Bisa. Inilah gunanya ngaji, merubah cara sudut pandang asumsi kita itu dirubah. Menurut wong umum bahagia lan wong keterangan keluarga nek duwite kita rubah kan seperti itu. Oh tidak. Allah meletakkan bahagia tidak pada harta. Badannya akeh umpamane tapi sakit tahun-tahunan kira-kira kok bahagia? Wong ditakoni lha enggak nyong badane entek kabeh penting nyong sehat nyong ora apa-apa. Lho, nggih napa nggih? Nggih napa nggih? Senyuman tertawa anak orang miskin itu menunjukkan bahwa kebahagiaan tidak terletak pada harta. Banyak orang miskin yang bisa cekak cekiki, bisa tertawa, bisa guyon, gujik, iso lho wong golek duwite pil, lho anak iso nganti hitungan iso bola bali ngapati bola bali mitoni. Kuwi nek ora seneng apa ya iso. Nggih napa nggih? Loh kepaksa. Allah karim. Sehingga apa? Hidup di dunia harus senang, harus bahagia. Masukkan dalam hati kalau kali panjenengan, tapi tetap dalam tanda kutip senang bahagia yang positif. Kok kudu seneng Pak Yai? Kok kudu bahagia? Iya nek awakmu ora bahagia, awakmu ora seneng, berarti awakmu ora duwe rasa syukur. Lah aku syukur kon kepriye, syukur sing kepriye? Bandha ora duwe golek duit pian aneh. Awakmu ora kok kudu bahagia. Nggih napa nggih? Dan pernah ada seorang ibu datang ke seorang ulama. Saya sabar sampai kapan Pak Yai? Sampai maut menjemputmu. Subhanallah walillahil iki lho. Paham boten? Iya nek ngaji ngene iki iman itu mengalami fluktuatif pasang surut. Nah di masjid nek ngono tausiah iman itu ayo munggah 100%. Sen lagi masalah. Mengko nek wae karep dilalah gas karo beras entek bar. Lah iya catetane nang warung wis nang buku wis keterima sing keterima ya akeh, sing anyar ya akeh. Lah kuwi wis mulai masalah. Namutu anahya wala yaumin wa lailatin wala budami yaumin namutu wala yahya. Setiap hari orang akan hidup dan mati. Siki kula kalih panjenengan adi urip. Engko jam sana bisa bae mati, tidur, ngene kok nggih. Sehingga setiap jam perhatikan. Ngaji kula Allah kayak mudah-mudahan saya dipaham. Setiap jam itu nanti akan menjadi lemari. Ngerti lemari? Oh iya, nangkene ana sing dipakai banget lemari. Lho kok paham sampean Pak? Inna awliya Allah yujassisu qulubukum. Waline Gustawa iso ngigen apa sing ada dalam atine sampean. Lakukan mimbadil awliya. Sebagian daripada wali daya warhamhuma kama rabbayani shaghira. Ana sing pengen banget lagi ganti korden. Ana sing pengen banget ganti kursi karo meja. Ana banget sing terima lah yang ora meja ora ganti korden ora ganti ora apa-apa. Wong kelas kae mulai tok tingkesi tok serbedi, mulai tok jendini, sing penting iso tuku isen.
Tapi temenan nek wadah Oreo aja digisi ampiang karo mantel. Anakku geger. Pemalsuan produk. Bah. Syukur kowe ora sampe sing ado-ado. Dadi juputen kula ngomongi anake, juputen jajan sing ning ngarepmu. La tambut yadak. Jangan kau perpanjang tanganmu untuk mengambil jajan yang lebih jauh darimu. Ambil yang di depanmu. Orang pakai oyo. Dipunter, dijilat. Ki wong repot dari ngemplok bekakan pol. Iklan yo. Tetapi menungsa kan gitu. Gedung dari ngomplok itu tekan dioceti, dirisi, itu ngomploknya modal pak ya, oh nek gedung khusus, nek gedung itu dirawat desi. Nah, gini ngomongnya, lu tapi dari ngomplok kadang ditekan digoreng, digelepungi, jadi ini apa? Wis, orang sing ngaran apa? Randeroy. Kenapa orang randeroy? Nah itu, gini ngomongnya, Masya Allah, ambil gue buat oye. Iya, kalau disit mentani wonge mlebu. Barang wonge mlebu tok cukup gue. Mlah, tutup. Balik mampir Alfamart lho. Tuku sing kaya mau Oreo. Asem ae wong. Iki maning ya. Ya ora nang Gentan, ora nang Pagutan, ora nang Jaten ya. Tutupe Oreo wadahe isine mang. Ya, ora apa wong duwene karo tuku les ora ana duit wong kuwi ya gen pantes nggo gawe ya kuwi Allah karim iki nggih napa nggih masyaallah sehingga mudah-mudahan kula kali pandang kagolong golongane wong sing syukur namun tuwana ya kulo min balilate setiap jam yang kita lalui nanti akan menjadi lemari nanti lemari nggih. Yo kaya sing dibayangi sampeyan kayane lemari kanca iki sing kayane muga-muga wadah bumbu-bumbu karo klambi-klambiku main lho Pak. Ya. Wah, supaya minum kopi padi menika wedi lemari. Biasanya yang mendominasi di lemari pakaian itu pakaiannya suami apa istri? Oh, biasanya mendominasi itu bukan wong lanang nganti 17 apa kudu wong wadon nganti 45. Duitnya sama sih tuh. Oh kayak terus namatikan. Lagi masalah. Semuanya akan menjadi lemari. Kuncinya berarti kelingan ya. Ini meh badan masalahnya. Alhamdulillah. Iki ronikur dinamani dan ya rasa kaitkan kepengi. Saya itu pernah disuruh Pak Yai saya ngomong sama Pak Yai, saya lagi punya hajat besar, saya pengen seperti ini. Ya lain, bacalah hasbunallah wa ni'mal wakil 405 kali, 450 kali sekali duduk. Siap Pak Yai, saya laksanakan. Santri iya, santri itu orang, saben ketemu kiai jeruk wiritan, tapi belas orang sentilah orang. Malah santri sing meneh, malah bedeman yang ketemu kiai sing penting iso selfie. Orang lebih kiai sekolah ngarep foto ya iso di lantai kumbrake dipek karo pot. Allah karim. Lha kiai saya murid sing lucu kok. Pemenang murid tuh ya takone. Ini bacaan apa? Nun mati ketemu dengan salah satu huruf 6 hamzah ha kha ain ghain lepas jawaban. Kamu nanya. Bocah jero tak dal iki bocah. Lha nek sidane guyu. Lah satu sing gede-gede santri padha iki karo guyu ora wani jane to ngerti lek padha guyu kurang ajar. Kena takoni nyong pisan maning jawabane kemenenya tepak kok temenan. Yo kok kowe guyu awe gendaran. Iya mongko jawabane kaya nggih napa nggih? Oh bocah kan dolanan lat-lat kowe. Semakin jadi lemari. Sehingga nanti sampean akan bertemu dengan lemarimu yang ada 24 lemari 24 jam gini nggih 24 jam
Bisa lemarimu mulai maghrib berarti mulai jam 6 sampai jam 7 full, isinya ganjaran. Buka mulai lemarinya, masya Allah full isinya. Masalah buka, sholat jamaah, wiridan di isya. Jam 7 sampai jam 8 full isinya terawih sing tapi. Nggih. Nah, jam 8 sampai jam 9 full juga tadar. Sing tadar apa semua wong semene tadarus kabeh. Mboten, padahal sampean ngerti baca Al-Qur'an satu ayat saja di bulan Ramadan buat jarane gedene ora umum, tapi nang masjid ndi ora sing tadarus ki wong telu wong dua kabeh. Lah dikirim karo mangleng, ya foto dikirim kacang goreng untune ora ana kabeh ya awet ngalor ngidul kok. Lah iki. Nggih napa nggih? Jenengan percaya kan maca Al-Qur'an di bulan Ramadan itu pahalanya banyak? Mungkin jenengan kula mau teng griya Pak. Ayo, Bu. Ya, ditradisikan baca Al-Qur'an. Nawiru buyutakum bisolati wa tilawatil Qur'an. Tidak saya terangkan hari ini. Sinarlah rumahmu dengan sholat dan bacaan Al-Qur'an. Walaupun satu ayat. Ora iso maca sementing maca dulu. Saben karo mlebu omah maca dulu ping 3 nang ngarep lawang, setelah masuk sampe maca ayat kursi. Ketika sampai sebelum masuk rumah baca dulu ping 3, rezekimu akan digawe penak karo Gusti Allah. Rezekine bojomu karo digawe lancar karo Gusti Allah. Setelah masuk di rumah sampai baca ayat kursi 1 kali saja, insyaallah ora akan padu bola-bali mat. Sing jelas masalah padu itu umum nang di orang ini. Tapi kadang kan sing padu lawan Yesus tapi langgeng. Nggih napa nggih? Itulah jodoh. Hatimu sudah tidak suka, tapi kamu masih tetap bertahan di sampingnya. Itulah jodoh. Lamine jane orang mikir anak jane bubuan Pak. Lambemu rasa kenyis, rasa ngricis. Nggih napa nggih? Masyaallah. Ini nanti jam 9 sampai jam lemari nomor 9, lemari nomor 10, lemari nomor 11, 12, lemari nomor 1 jam 1 bengi kosong dibuka tur sehingga sebelum tidur sampai baca lagi Bismillah kulhu ping 3 ya Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar maca kulhu ping 3 sehingga Nabi nanti dawuh teng Fatimah ya Fatimah Aisyah nomor Fatimah kula ratus Aisyah ya Aisyah sebelum kau tidur khatamkan Al-Qur'an. Bagaimana saya bisa mengatakan Al-Qur'an 30 juz? Wahai suamiku terkasih tersayang, kuwi nyeluk sing lanang ngono kuwi lho. Nggih, engko bali tekan omah, ya sing lanang dilalai bojone mboten derek nos. Duduk-duduk, Pak, buka kawannya. Dibuka sampai langsung cekel jenggote, sayang ya, iya. Engko kan langsung ramamu bojomu langsung nggone nyong jeruk benih putih. Kayaknya kesanggutan dalam berbeda solo gitu. Wong lanang nek ora tau nyeluk kali panggilan yang disukai dan wong wadon ora tau nyeluk sing lanang dengan panggilan yang disukai, sekali-kali kok mandan romantis. Umat kapan kan kowe mergo ora biasa. Ya, samulai mengko dibiasan. Beb. Ya Aisyah katakan Al-Quran, baca dulu 3 kali, kedua kata Al-Quran. Berhaji umrohlah kamu sebelum kau tidur. Bagaimana bisa? Ya Rasulullah wa ya Habibi qurratu aini, wahai putusane Gusti Allah penenang jiwa dan mata. Yusuf bojone jenengan bisa menjadi penenang jiwa dan mata jenengan derek. Lu ngawur kowe jowo. Bojomu nang kene lho ngomong ngono kuwi krungu lho paham suaramu. Awas ngono. Sampai menuntut suami untuk perhatian pada kamu, tapi bagaimana kamu tidak pernah memberi perhatian pada suami? Sehingga wong mau sing akeh pengen diperhatiin tapi ora tahu merhati, pengen digatek kurang gatek. Sehingga itu model biasanya wong sama kenal atau lah itu ya pancen kayak gitu kan. Sing akeh wong lanang kon dipaksa kon mendengarkan segala keluh kesahnya seorang istri, tapi nek ana wong lanang cerita wae wong wadon wis
Pak kesuruhan ngomong bae lambe. Karena ngomong dewek nang kandang Pak karo wedhus lho mangsamu. Iki lemari, engko lemari nomor 3 berarti jam 3 bengi wis tangi gawe sauran, masyaallah. 1 butir padi, 1 butir beras yang kau tanam menjadi nasi, kau kasihkan suamimu, itu ganjarannya pol gede nih. Nek di mesusi aja termimir bae, masyaallah. Kau mencuci pakaian suamimu 1 saja, pakaian 1 celana saja, rasa gede-gede celana, sempak siji, wis bolong mati mas temen. Wah, tuh celana dalamnya nanti 30 sing lanang loro gimana kesone wis bolong. Pak, kondisikan dengan satu pakaian yang kau basuh suamimu, pakaian suamimu yang kau basuh, maka Allah akan mendatangkan 1000 kebaikan untukmu dan menghapus 1000 dosa. Masya Allah. Kulo, mulai ganjaran yang gampang ngomong sama karo bojo. Sampeyan pamer untu nang ngarepe sing kakung ringis iki pamer untu. Iki janure ganjaran. Orang Jepatur, Mbak. Jam 3 nganti jam 4 krono sahur bareng isih kan. Biasanya nek sing kakung kan dipatiri mboten. Oh, ana sing ora ya. Wong aweh pangan mentok karo pitik dipatiri. Wedi bukan pitike liyane, mentoke liyane men rumah dipatiri nanti rampung. Lho sing lanang mangan kok madang kok ora dipatiri berarti bojomu kalah karo mulai kaya dipatiri ya, syukur disuapi dundang apa-apa soal lecek ya, madang, lapangan, kerimangan orang enak, lebih kurang melih engkau makannya orang dinemani ini sopa apa baik saya Junet aku tadi pernah ditanya seramat ini Gusti Allah saya Junet dengan dahare lawe nopo nyong lawe ngelih lawe ngel nah ngomong lanang bojomu kakak ngomong berisik Pak berarti kurang ngelih pangan musuh mulia apa-apa boy ya pasko lah langsung ke jam 4 sampai jam 5 full Masya Allah sehingga tugas saya kalau kali banteng ke sing cerita cekain kono krono ngaji SD waktu kok kurang sedikit guys gelis bisa yujas syukur aku iso minggeng atimu lah iki ring sing cerita cekain kono engko ana lemari sing kosong ora ana ganjarane ana sing lemari beb ana sing setengah ana sing prapat tugas kula kali panjenengan mari kita penuhi setiap jam setiap semua lemari-lemari kita yang jumlahnya ada 24 lemari sehari semalam mudah-mudahan bisa penuh dengan ganjaran seupah untake menungso nek diniati ibadah insyaallah jadi ganjaran wa inna fid-dunya karabbis sabinah karena sesungguhnya hidup di dunia itu seperti naik perahu sampeyan kurang dengar nek kula kali panjenengan nunggang perahu nang pinggiran kerasa Pak. Oh, mulai kerasa. Kerasa apa kerasa? Kerasa. Tapi bagaimana ketika nanti sudah di tengah lautan orang kerasa seolah-olah orang gerak. Tapi perahu masih tetap anak nembe lahir kurang iso ngopo-ngopo. Lu mulai tayang mulai iso gerak. Mudu deket ton, gino pun cilik, mau nganti pangun TK, masalah cepet teman gede kok mangane apa? Gino pun bocah siki cepet gede. Beda memang zaman biyen kalau siki, zaman biyen nganti gede, masya Allah pikirannya keleng-keleng. Dia zaman biyen dulu zaman cilik Erika mungkin lebih baren bunyi-bunyi, ora apa-apa, umpet-umpetan loh, runtelan lanang wadon, ora apa? Aman saya dengan siki metu lorong metune telu ngene mungkin zaman iki nang kali nganggo
sarung tok buntet tok taleni pojokane siji nang mlebu kang pali. Lah kan mlebu nggih. Kan sekuat mlebu tekan isor sa. Iki apa piye? Fisik ya. Ora apa-apa aman, Pak. Jejak iki nggak ada sama dolanan sarung taleni pojokane mlebu lana kancane mlebu. Ya kas. Bedane zaman siki zaman di yang mulane didiklah atiku auladakum bi hubbi nabikum wa ahli baiti wa tilawatil Quran. Didiklah anakmu untuk belajar Al-Quran supaya lebih dekat pada Allah. Ketika kau sudah di tengah lautan seolah-olah berhenti. Begitu juga usia kula kalih panjenengan. Ketika kula kalih mate saya alit keton modote semua berjalan hidup ini. Tapi ketika kula kali banyak usia pun ngeten kados kula panjenengan seolah-olah perjalanan ini berhenti. Apa jenengan mundak gede? Mboten nggih, mundak dhuwur? Mboten ajib. Tapi sadarlah bahwa perjalanan masih tetap berjalan. Buktine amal iya ya mripat wis kok ngondol ora pati genah. Lah, berarti sampean iki iya orang kok mulai sini mulai orang karena perjalanan masih berjalan. Ini apa nggih? Oh, mulai samburat serempet boyoke mulai kumat. Nggih, mripat nyawang Al-Qur'an al-berjanji suara pati genah, tapi duit iki kenapa? Nggih napa nggih? Nah, mudah-mudahan kita semua bisa memenuhi semua lemari-lemari kita. Allah tidak membutuhkan sholatmu, Allah tidak membutuhkan wiridmu, Allah tidak membutuhkan ibadahmu, tapi kamu yang membutuhkan Seandainya semuanya tidak sholat di dunia tidak masalah, tidak mengurangi kodrat irodah Gusti Allah, orang mengurangi kuasanya Gusti Allah, tidak mengurangi sifat jamal keindahannya Allah. Loh, tapi kenapa kok kita disuruh ibadah? Go nabung awakmu dhewe karep salat ngono ora salat ya ngono. Karena iman tidak bisa dilihat. Iman bisa dilihat dari indikator tanda-tanda. Mic ini bisa berbunyi, tandane angka setrum. Lampu nyala, tandane PLN ora mati. Kipas nyala, regane angka setrum. Wong mlebu masjid salat berarti ning atine ono iman. Ora iso, kaya ora tau masjid, ora tau salat tapi jane wong iman. Tidak mungkin. Seperti buku adalah jendela dunia, mulut adalah jendela hati. Apa yang ada di hatimu itulah yang keluar dari mulutmu. Nggih, paham nggih? Mudah-mudahan sedaya barokah, manfaat, maslahah fitini wa dunya wal akhirah. Panjang paling rezeki yang kampil, ingkang ingkang berkah, muga-muga sami diparingi rezeki ingkang kampil, ingkang halal, ingkang berkah. Amin ya rabbal alamin. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa sallallahu bi sahabati rasul ajma'in. Alhamdulillah rabbil alamin. Rabbi yasir wa la tu'assir alaina ya karim. Sir lana umurana umur dunya wal akhirah. Allahumma ya ghani ya hamid ya mughni ya mu'id ya fa'al bi murid ya rahim ya wadud. Aghnina bi halalika haramika bi ta'atika masyiatika bi fadlika mansubah. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin, Rabbi habli minas shalihin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa qul lahu